sik kaya biyen ya. Bene. Ora apa-apa lho. Tenang ae, tenang ae. Nek keringete dilapi sik njupuk anduke. Keringete dilapi nggih. Mboten pun ngeten mawon. Lho mesake iku kotos-kotos kaya ngono nggon githok ki lho. Ya ampun, Ger, golek duit 100 seduk ngantuk gembrobos kaya ngono. Ya Allah, nggih pun ngoten to, Pak De. Om. Nganu, sorry. Om. Iki sak karepmu wis. Pun niki. Ya wis nek entuk 100 kok. Nggih pun kula tak mulih ngoten. Oh, keprok. Dek